nang tuku iki. Yang saged damel sesunika iki. Kok nek suruh untukku sapa sing ra kepencuk. Saya kok untuk kabeh. Bukan dalam sampai dengan mereka sinten kok. Nggih, Kadang wis tau ketemu ning nang jroning pangi. Ya kok nek jroning iki kok aku kalau ngerti iki nek pirang-pirang. Ning lak yo wis tau ketemu. Kowe iki wis tau ketemu aku ning pangi. Pen keporo kowe malah wis ngladeni aku. Aku ngaji dostu iki lawan-lawan kono dostu iki kok Ayo ngladeni antarané wong lanang karo wong wedok kaya sing wis bobojoan kuwi kok. Ono kok ora dong. Dadi saiki ra petone sandanganmu tak kowe ngerti njaba jero. Aku ketika wonten wangi kan lho, boten aku nyantang kok. Murah sing jenenge pangipen supaya nek dadi kasunyatan. Ayo bareng-bareng dinyatakake. Mas aku kan garwa lho. Kok pindah kok nih, jenenge sapa kok cukup-cukup ndelok dingin iki lho. Ora boten tapak tak boten saged tresno kok. Kartasi aku Prabu Pranaraja Sam. Sang Prabu. Napa terima Sang Prabu? Napa boten wonten sanesipun? Apa ana tenan nggih? Lah aku ki kurang apa to nek dadi Prabu bagus kaya ngono. Boten pirang sampun luwih. Luwih sanget menika marang tunjulan menika lho. Lho ora kemun jan malah dhewe iki boten tak kemuncen pun ketinggal. Babar iki cedhak kene to. Ora gila. Ah iya ning cedhak kene nek omong-omong eta ya penak nek cedhak. Lek digandrung wae lek. Ora kowe mau. Yo tekane papan kene jane iki arep nanti. Kula piyantuk bingung sampe. Mana saestu kula menika nang baby. Manten anyar kok bingung. Kudune manten anyar ki seneng karo seni. Menika menawi seneng kaya seneng tresno lan tresno. Kamas Panji boten tresno matur nuwun. Kamas Panji lagi kemutanane. Inu ketok pagi ora tresno karo. Wong ayune kono ngono. Sing nyatro menika menapa to Sang Prabu? Banget pagi ketok pagi. Mbok nek tak tresno ki biyen rasa dijati. Kanjeng menika lho ndi? Ora tak tresno belum digateke manten. Sampeyan lho panjenengan. Kanjeng nom sewu wong menika kados bumi kaliyan langit kok. Lah menika kula jenengan Mas Panji to. Jarene ora tresno ganjen ora. Sing bakal tresno. Ambek golek sing tresno. Ingkang boten tresno menika Kakang Mas Panji. Menawi kula saestu tresno dumateng Kakang Mas Panji Sang Prabu. Lajeng napa ngambil tanganipun pisan? Ya tanganku ku bingung. Baca tak iso tanganmu siji, tanganku iki tok. Lho, ki aku adoh saka negaraku tekan Jenggala ki aku ning kepengin boyong. Sengkake ngaku tak kadeke karo Prameswara. Nanging kula sampun kagungan dawa Sang Prabu. Ora apa-apa kowe ndek bojo ora apa-apa mun temen-temen wong lanang iso rebut. Wong lanang kok kaya ngono? Kan ngendi? Wong lanang iso seneng, iso koncer, yen bisa ngrebut bojone liyan iki saka ngendi tak yo ora ono to. Kok kaya ngono kuwi. Jagat
dipaksa lho. Ya kamu ora seneng kok yo ora dipaksa ku yo kepiye jajal ae. Tapi ora seneng ora ngopo kok dipaksa. Jenenge ya ora wong usaha. Jenenge wong bobojoan iki padha seneng, padha tresno. Ora kandhane kaya ngono. Yen pancen ae nang ora ngopo. Ayo ora bisa kok. Ketembungane wong winasih penting tresno iki jalaran saka. Kuwi yen gelem. Yen ora gelem ya ora bisa kok ngeyel. Saiki gelem kok ngeyel. Pegan kok ora gelem kok dipaksa. Nek gelem ora tak peksa kok ngeyel. Ora cerdas kok gila. Dasar sules ya eng wah. Kita ke patung. Delok kok ngeyel. Aku iki lho ora apa. Cek aku udah duwe bojo kan sampean iki kok bener-bener kok iki yo bener kan. Saiki bedane aku karo bojomu apa kok? Gede kae iku lho. Oh iya. Oh iya. Wong Wong ora aku coba makan iki. yen mesem. Saya kepiye lho. Bukan saya akeh-akeh kepiye kok kurang ajarkan aku kaya ngono kok ngejaran bukan apik. Apik banget. Sapi ora ana lakon kaya ngene iki. Kuwi aku lho. Aku tresno karo kowe. Cek aku wis ora gelem. Aku tresno karo kowe kok ya aja dipaksa. Saiki iki kowe ngladeni aku tanpa tresno aku yo trimo. Kowe trimo aku sing ora. Kok aku bayar yo gelem kok. Kowe iki lek kurang ajar. Aku durung dadi bojomu kok kan kurang ajar. Coba nek aku dadi bojomu, iso langsung go sia-sia karo. Tapi ora gelem. Tak rembug apik-apik ora gelem. Tak tuku yo ora gelem. Ayo karo iki kepiye ngono lho. Saranku kowe lunga, ora sak dadi aku. Ya tak lungane aku ladenono ra ketang 5 menit. Kene yo kuwi kanggone kok mati. Aku sampe kaya. Sesine ngene. Aku yang rumangsane lek keju ini. Kene. Ora guyu terus kok iki. Sini. Kowe sing bingung, nek aku merengut kowe wedi aku guyu ora. Sik aku tak kapan merengut. Kapan kowe merengut kok kemotone kan nyanyi wae kok. Yo, nek aku mintung ngene kok kok merengut. Ada lagi lho. Sedawan dekok kowe iki. Mau milo nek aku ya bojo aku iki milo. Kowe iki wangun dadi bojoku ora. Jane ora wae. Lah iki lho,
wedok ya rasane. Ora, ora sabar kowe. Ora aja. Dasar sules ya
Thank you.